sabaning kutilar ingkang igara saged kini dunganing lirmu musik kini panco pepetoke ngayam ngono merak pagagan mangungu remoro ring kusumo parayagane ngerum anenggih punika warnanira Prabu Matsapati ingkang bangun ketapa wonten ing Giri Sarangan sak petawis dangu banting raga mangkono pangudyaswaraning griya ingkang wonten ing jroning Wardaya jagat dewa Bathara bela bot-bote ngabot aku minangkani pamundhute Diajeng Rekatawati pamundhute aku supaya Rupadi Sekar Widayatresna yen tak wakilke putuku Arjuna ora dadi karepe yo nganti tak rewangi dagangake aku ana ing Giri Sarangan muga-muga Bathara paring kemengan paring kanugrahan marang aku leng-lengeng driya mangu-mangu kanuwang rimang yayalina tanandangkanin lamun tantulusa mengkundyah utama sang nata mudha sang rerepa tanpa antara dangu cumlotere Sekar Widayatresna ingkang cumlorot kaya teluh braja bangunke tapa lagi wae aku muga-muga nyuwun marang Bathara antuk kanugrahan iki kok ana kembang sumorot mawa cahya wah ana kembang kok mlekruk ana kembang kok kaya mengkene wah jan le marak ati kembang kok nganti muncuk segere ra jamak kembang apa iki? Yo, nek pancen iku kanugraning Bathara tak cekle mbok menawa iki Sekar Widayatresna. Kacarita agahan Prabu Matsapati sumedya nyandak Sekar Widayatresna. Badhe pun asta Sekar Widayatresna ana daya pangaribawa plak Kapidara Prabu Matsapati. Iki lha kok ana kembang kaya ngono tak cekel kok angel ra jambak. Waduh. Monggo pandugaku kembang kok ngono iki mesti kembang Widayatresna kanggo srana ila srana tegas janur kuning Diajeng Rekatawati. Lah kok tak cekel kok angel ra jamak. Oh kembang.
aja giras ya. Tak cekele ya kembang kok kaya pengkono. Tak cekel manungsa ya kembang Widayat Retna. Baguse aku kadhawuhan Kakang Resimayong para supaya mbujung Sekar Widayat Retna. Apa iki Sekar Widayat Retna? Ah nggih niku wahyu maning niku Sekar Widayat Retna. Carane piye? Ampunaken. Bagus anggenipun badhe ngasta kedadipun sembah kaping 7 langkung rumiyin monggo kulaturi nglenggahi jejering satriya dipun kurmati sembah batin dipun sembah kaping 7 pangestumu tak jaluk. Leng-lenging griya mangu-mangu. Oh no. Yan Arjuna eling-eling kejenengan wahyu toh jali kaprabawan Dewa Semadinya Kiai Semar Sekar Widayat Retna sigra kacandhak dipun sembah kaping 7 saknalika Sekar Widayat Retna saged kastut Yan Arjuna. Sekar Widayat Retna wis bisa tak regep lah. Aniku Renggusrana cundhu ingkang iyang Dewi Kotawati tanpa antara pelajaripun Prabu Matswapati kembang mandhek kok kembang mandhek kok. Arjuna ana tengah ngalas. Nggih sinuwun kula ingkang ndereke Ndara Janaka supados ngupati Sekar Widayat Retna. Kakang Semar, kula aku ndak waloko aku mbangun kita para percandhen Giri Sarangan. Kedaan Sekar Widayat Retna tak bujung ora kena tak cekel. Kepareng matur Kanjeng Hyang. Piye Arjuna? Sekar Widayat Retna sampun saged kula purba sakmenika wonten tangan kula. Apa bener Kakang Semar? Nggih niku Ndara Janaka ingkang nang Merbagus. Monggo dicaosken Kang Hyang monggo lajeng kundur wonten Wirata. Monggo Hyang kula aturi ngasta kundur wonten Negari Wirata. Ayo nggih Arjuna putu wong bagus ya Arjuna ya.
yaning talaga kadilangit pambang tanpa semulano pamaneka lintang daya kusumaya sumawur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Garwanipun Kakang Diajeng Rekatawati ndak tampa kowe ngaturke pangabekti pangestuku tampanana ya wong ayu. Kula nuwun iki. Kanjeng Hyang Samira Herja. Ya ger Puntadewa putuku ya. Kados pundi sinuwun angsal damel menapa mboten daya kula kepengin Ilo Srana Tikas Janur Kuning acunduk Sekar Widayat Retna. Diajeng wong ayu. Panuwunmu Bathara ngdaneni aku kelakon ngupadi Sekar Widayat Retna. Iki Sekar Widayat Retna ya Sekar Widayat lah. Enggal kowe maju tak cunduki Sekar Widayat Retna Diajeng Rekatawati. Leng-lenging triya mangu-mangu wong kacarita Sekar Widayat Retna kahasta Prabu Matsapati den cundhuken wonten talinganipun Dewi Rekatawati sapa tambu sapa weruh Pirsi keparinging Bathara kang akarya jagat bilih Sekar Widayat Retna menika sejatinipun panuksmane wahyu maningkem wahyu babuning ratu ical blas den kedhipken manukma wonten anggane Dewi Rekatawati sejati manukma wonten ponang jabang bayi ingkang dumunung guwa gerbane Dewi Rekatawati.
Sinuwun Sekar Widaya Tresna wis bacut tak cundhuke nanging ilang manapa ing anggamu. Mbok menawa pinesi keparinging Bathara Kakang Semar. Kula sinuwun ngelakoni iki piye? Niku mboten keparinge sinten-sinten niku mesti keparinge dewa. Ya tru nggih kembange cundhuke ical belas ki nek ora keparinge dewa mboten kelakon. Sinuwun apa diajeng Kotowati? Tupi kula kacundhukan Sekar Widaya Tresna. Pindha kinege ponang Jabang Bayi wonten guwa gerbanipun ingkang rayi. Kula sampun mboten kiyat. Sinuwun jagat Dewa Bathara. Diajeng Kotowati. Kula sinuwun yen delok sika lagak lagu-laganmu kuwi arep babaran. Wah, Kakang Semar. Kakang Semar piye Kakang Semar? Diajeng Kotowati arep babaran. Lah niku dayane Sekar Widaya Tresna niku diajeng kowe mapano ana pepadanipun Kakang diajeng Kotowati. Puntadewa Kresna piye? Waduh ya nuwun pangapunten yen Kanjeng Hyang Kotowati badhe babaran kula mboten tegel yen ningali kawontenan menika kula trima sumingkir kemawon. Kula pun boten tegel mireng sambate Kanjeng Hyang Angarwara kula wonten wingking kemawon. Kula niku boten tegel mireng kesambate. Kresna wae ana kene, mboten. Kula boten tegel ugi. Kula nyuwun pangapunten kula badhe wonten ing wingking kemawon Kanjeng Hyang. Lah, banjur kepiye Kakang Semar? Kula nang kene Kakang Semar. Kula niki arep tuwa nika kula niki mata yuyu. Anggere krungu ana wong nangis, krungu ana sambat iku kula ya melu nangis. Kula ya melu kronto-kronto. Kula mboten tegel kula tak wonten wingking mawon kula tak turu. Waduh, kagak niki bareng sinuwun Prabu dawuh ora dadi karepe yuk minggat. Petro nun bendaramu Kotowati arep babaran. Oh nggih, pun kula tenggane wonten mriki kemawon. Leng-leng driya mangu-mangu wong kandhuang ngrimang. Oh no. Batek punang Jabang Bayi wis kaya dadi keparinging Bathara ngoyah ngayuh. Seka dayane Sekar Widaya Tresna punang Jabang Bayi batek wonten paribasan wis tekan tipi mangsa nawa dasa biak Gumbala-giri. Ngerti padang gawa punang Jabang Bayi mijil manudya sumurut mawa cahya. Bendaramu timur wis lair empun lumpur mambu gondo bayi. Kakung apa putri? Wah, kula mboten dereng mangertos. Ya Petro enggal gawane Patirtan. Anglir bawaning kang sinawati jagat kang kriya momong. Ladala Kotowati wis nglairke punang Jabang Bayi mongko mijil putri. Wah cocok karo kekundanganku iki panjal maning wahyu babuning ratu. Aja kaget wong Wirata bayimu tak colong.
Dawuh Eyang Ger Bathara Kresna, kula eyangmu putri wis lair, monggo mijil wanodya nanging iloke ilang blas den kedhepke kaya di pinulung dening Bathara piye Ger Kresna. Petra, Nun, piye lelakon iki kula nggih boten ngerti blas ical kula kedhepke kok. Niki sampeyan iki garapan sampeyan. Saya mboten sampeyan ora iso merantasi gawe. Piye Ger Kresna Swawi pinarak jeng Manggiya Suka badhe kula tututi maling ngaguna ya. Sang Arjuna kang esmunya kamanungsan kasrepan ring tingkahing mungsuh niran padha kadang kadangipun Kakang Dimas Arjuna kula Koko Prabu ndadekno pangertim yo Dimas Kanjeng Hyang Rekatawati wis nglarike punang jabang bayi nanging kaelokaning jagat nang jabang bayi kaya pinulung dening Bathara. Oh Dimas, nek ora jeneng para ora ana kang ngerti lakune Duratmaka iki. Inggih Koko Prabu nyuwun pangestu nanging kula nyuwun kanthi sapa? Petro. Petro, Nun. Kowe enggal supaya mlapat Dimas Arjuna dadi kantine Arjuna nguyak maling. Maling kok duyak. Mungkin gawe maling kok arep nguyak maling. Aja sembrono kowe. Petro, Nun. Kowe nderek aku ayo ngambah gegana. Wo, nggih, sedika monggo kula nderekke Dara. Kemayangan sira ora kangelan tekan Wirada kelenggan iki punang jabang bayi wis lair ana jagat ya iki monggo mijil putri cetha panjalmaning wahyu maning kembabuning ratu